kiai Mas. Piye? Kaya kadane yo Mas. Tak dongane bae muga-muga warga Astabrata semuanya sing urung nikah ya muga-muga cita-citane apa kelakon ya Mas. Amin. Sing wis nikah muga-muga yang menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Nggih, Sing amin. dalange urung nikah didongakne muga-muga wis jomblo terus wae. Cok. Ndang nemu judulnya. Ala aja sik. Karir sik yang penting itu karir dulu. Manut omonganku. Iya kan KTP ku belum kawin. Tapi asli yo wis. Maksudnya pengen ndang nikah ngono. Lah ngono lho maksudnya iki digenahne. Ayo Mbak Mbak Renjel sisi deman. Kalih buka celuk sama berdiri pelan-pelan. Wong ayo. Buka celuk kok berdiri pelan-pelan kita. Iya maksudnya karo buka celuk karo berdiri. Ayo dong, ngadep cahayu. Maka, luwih becik patenono timbang bepisahan. kula kintunaken dumateng ingkang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Wilujeng midhangetaken wilujeng lek-lekan Kang sarta wilujeng wungon. Ayo, ayo dilanjut Mbak Renjel. Urip ana kutha Marah
ditelaske Mbak Renjel ya urip ana kutha matur nuwun Mbak Renjel sampun ngaturaken sesideman karya besar Ki Haji Sukrono Suwanda ingkang mijil saking kota Patria Blitar ya sadurunge Mbak Manohara anu sih Dik Sinta sih jumeneng Dik sepote coba kaya ngapa sepote ayo ya ha Surabaya keker wong sine Jakarta jadi